Thank you.
Simulasi gue. Aku simulasi. Aku simulasi. Wes sini. Yo, udah mati. Orang bayaran enggak apa-apa. Ya, hop. Ini. Ini. Teka bablas ana kartu piye? Bablas. Yo kok bablas apa ngene iki? Lah jane sapa mbok kenal apa iki? Sing nyautar sapa? Kancamu. Seksine sapa? Aku. Lah iya. Lah iki bebuah. Aku dak arep ngguri. Lah iki bebuah. Sing nyauri. Sedur. Lah kok akalan ngene? Lah ketemu kuwentu ono bingungane bareng, Dur. Iku trik. Lah iki kok ngomong mati sapa? Ngomong mati kowe wong loro. Lah kowe aku ngomong Mbak Mogo lah. Lho apa? Utangku sauri. Munyuk-munyuk kae lho. Elekan kuwi lho. Wes ya buri. Obatnya lho. Katok kosa putih nirna suke tentu
siap, ayo.